Yesus paring tentrem. Monggo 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 sesarengan jawab asta. Tentrem langgeng Gusti pinaring nomring roh abdi. Lan pepadang ono jagat raya. Sayuk rukun manunggal sabudi. Berkahing yang roh suci akarya tentrem ing ati. Yang tentrem ayam tentrem, yang tentrem ayam tentrem, yang tentrem ayam tentrem. Sang Kristus paring tentrem. Ngaturaken sugeng enjing para kinasihipun Gusti pinanggih wonten ing dinten Jemuah 6 Februari 2026. Mugi dinten menika kita sedaya sami pinanggih kelayan berkahipun Gusti. Sumangga ing wekdal enjing peparingipun Gusti ingkang kepaing berkah. Sesarengan kita marek sowan ing ngarsanipun Gusti. Kanthi bekta manah kepaing raos syukur lan bingah. Sarta manah ingkang saestu ngorong nyawiji kelayan Gusti wonten salebting pandonga enjing. Sih rahmat lan tentrem rahayu saking Allah Rama kita lan Gusti Yesus Kristus sarta panunggalanipun Sang Roh Suci wonten ing panjenengan sedaya. Amin. Sesarengan kita mirengaken kekitungan ingkang endah kanthi judul Gusti ingkang Maha Sae. Ingkang Maha Sae lupering katresnan dhateng kula. Gusti kula matur nuwun sampun paring berkah kangge ing dinten menika. Kula syukur kagem Gusti Yesus boten ate tresno asetalem tansah enggal boten ngantos pitulungan dalem ageng katresnan dumateng
Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti, pamaos ing kitab suci wekdal menika injih saking kitab Yakobus 3 ayat 13 dumugi 18. Sapa panunggalanmu kang wicaksana sarta limpat ing budi, iku nuduhna panggawene uripe kang utama kalawan kawicaksanan kang tuwuh saka budi sareh. Menawa sakjroning atimu kowe padha nduweni rasa meri sarta mung mikir marang awakmu dhewe, kowe aja padha gumunggung sarta aja goroh nyulayani kayekten. Iku dudu kawicaksanan kang tumurun saka ing ngaluhur, nanging saka ing donya, saka ing hawa nepsuning menungsa, saka setan-setan. Sebab ing ngendi ana kumeren sarta sifat mung mikir awake dhewe, ing kono ana rerusuh sarta sakrupane panggawe ala. Balik kawicaksanan kang saka ing ngaluhur iku kang dhisik dhewe murni, sak banjure demen rukun, sumlanda bangun turut, sugih kawelasan sarta woh-woh kang becik, ora ilon-ilonen sarta ora lamis. Sarta munggo woing kayekten iku kasebarake sakjroné tata rukun tumrap wong-wong kang olah tata rukun. Rayu kelulan panjenengan ingkang mirengaken sabda Gusti lan saged ngestakaken. Amin. Jujur pamdaring sabda wekdal menika kawicaksanan ingkang saking ngaluhur. Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti Yesus, tiyang tani menika ngugemi wewarah sae saking para leluhur. Injih menika menapa ingkang sae ingkang dipun sebar lan ingkang dipun rimat saestu kanthi keyakinan ingkang kiat. Ing tembe ingkang dipun sebar badhe wonten asilipun ingkang sae, boten muspra. Sinaosa sok wonten ama lan gagal, nanging tetep tiyang tani menika anggadhahi keyakinan bilih ing tembe badhe wonten asil lan saged ngeneni. Wewarah menika nedahaken bilih menapa ingkang kita sebar ugi ingkang badhe kita eneni. Nyebar ala nampi piala, nyebar becik nampi kabecikan. Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti Yesus, pangandika wekdal menika paring pitedah ngengingi kalih perkawis. Injih menika kawicaksanan ingkang saking ngaluhur, kelayan sifat katunyan ingkang asalipun saking hawa nepsuning menungso, tuwin saking pandamelipun si pangawak Dursila. Sifat katunyan menika saking lebet manah. Ing pundi ing lebet manah menika dipun kuwaosi dening kumeren lan mentingaken diri pribadi. Lan ing pundi wontenipun kumeren ing riku wontenipun namung tumindak ingkang awon. Kita ugi kaimutaken kelayan prastawa Kain lan Habil. Margi saking raos Mary Kain ngantos tumindak tega lan purun merjaya Habil sederekipun. Margi raos Mary lan mentingaken diri pribadi menika nuwuhaken pasulayan rerusuh lan pandamel ingkang awon. Kumeren menika mboten saged ningali tiyang sanes seneng lan luwih. Raos Mary dados underanipun tiyang tumindak dosa. Dene kawicaksanan ingkang saking ngaluhur saking swarga menika ingkang suci. Seneng ngarah urip tentrem, watek lan sipatipun sae, alus ing budi, sumana kebak katresnan sarta tansah ngudi pandamel ingkang sae. Winih sae ingkang dipun sebar ndatengaken katresnan tulus, ayem tentrem, rukun, saha tutur lan tumindak ingkang sae. Saking menika pangandika ngengetaken menapa ingkang kita tindakaken, menapa ingkang kita asilaken ing gesang menika.
saking pundi asalipun? Menawi sedaya menika asalipun saking ngaluhur, mesti ndatengaken kasainan lan berkah. Nanging pundi ingkang menika saking kamanungsan kita, hawa nepsu kita, mesti ndatengaken ingkang awon. Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti, dados tiyang Kristen ingkang saya mangertosi pundi perkawis ingkang luhur lan pundi ingkang asalipun saking kadonyan. Saya wicaksana kita, saya saged nglampahi ingkang sae lan kasainan dhateng sok sinira tiyang. Awit kawicaksanan saking ngaluhur menika mesti ndatengaken ayam tentrem lan berkah. Benten kelayan sifat kadonyan ingkang ngemungaken raos meri lan diri pribadi. Katosipun menika ngremenaken nanging menika sipatipun awon lan semu. Awit ing tembinipun badhe mitunani piyambak lan badhe ngeneni ingkang boten sae ugi. Saya sepuh boten sisah remen meri dhateng tiyang sanes ingkang gesangipun boten nate ketinggal sakit lan sisa. Boten sisa meri ningali sederek sepuh sampun kaparingan wayah. Boten sisa meri ningali sederek sepuh sanes dipun gatosaken putranipun. Sederek sepuh sanes tansah seneng lan kaparingan luwih rejeki. Boten sisa meri lan sampun ngantos gesang saya sepuh amung mikir seneng piyambak. Kita kedah gesang ingkang sae. Awit gesang kita menika kagunganipun Gusti. Ingkang kedah kita lampaikan di saya wicaksana. Pitadosa kadya menapa kahanan kita, gesang menika sampun berkah. Sampun kathah ingkang sae ingkang Gusti sampun paringaken. Monggo ingkang sae kita rimati saestu. Ingkang sae menika ingkang kita sebaraken. Ing tembe ingkang sae badhe ndatengaken berkah. Saking ngaluhur estu-estu ndatengaken berkah. Amin. Sesarengan kita lumpat ing pandonga kawula sesarengan memuji lan mulyakaken asma Paduka margi saking berkah sampun kawula tampi. Dinten kawula endah lan sae lan pinangganipun saking Paduka. Sinaosa gesang datan sepen saking kuda lan pangkuda. Nanging Gusti nyaketaken kawula unggul. Mugi kawula saged saya wicaksana teman ingkang kawula sebar amung perkawis kabecikan tuwin katresnan. Sedaya estu badhe ndatengaken ayam tentrem lan berkah ingkang langgeng ing gesanging brayat pasamuan lan ing sak kiwa tengen kawula. Duh Gusti kepareng nyuwun paring ana kiyat kawula supados ing wekdal lan wewengan peparing Paduka kawula tetep pinanggih kasainan. Pinaringan rahayu wilujeng dirga yuswa lan kawicaksanan. Temah kawula para sepuh estu-estu saged dados tulodo iman ingkang sembada lan sae ing ngajeng brayat kawula lan sesami. Kawula pitados Gusti tansah ngrimati lan ngayomi kawula sami. Paduka ingkang ngirit salampah kawula ngener kelayan margining kayektan saha kautaman. Teman berkah menika ingkang ngiring kawula sami. Dosa-dosa kawula saestu kawula ketuni kawula nyuwun Gusti apunteni. Wonten ing asma Paduka dalem Gusti kawula Yesus Kristus kawula sampun ndedonga. Amin. Sugeng ayi cicipan ing dinten menika.